Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Qala wa hadat tauhidu mutafawitun. Wa hadat tauhidu utawi iki tauhid. Jadi orang kemarin kan orang sing dadekno dia bisa keluar dari neraka adalah orang-orang yang muwahhid, orang-orang yang mengesahkan Allah. Yaitu orang-orang yang punya tauhid. Bagaimana tauhid mereka? Wa hadat tauhidu mutafawitun. Iku engkang kacek-kacek. Jadi tauhidnya orang pun yang keluar dari neraka pun berbeda-beda. Faminan nasi mongko iku setengah saking menusa. Man utawi ana wong lahu kang iku tetep keduwe man minat tauhid saking tauhid. Mislul jibali. Man lahu minat tauhid mislul jibali utawi sepadane pira-pira gunung. Tauhidnya besar. Wa minhum lan iku setengah saking nas man utawi ana wong lahu kang iku tetep keduwe man ai minat tauhid misqalun utawi sak miskal. Hanya satu miskal tok. Wa minhum lan iku setengah saking nas man utawi ana wong lahu kang iku tetep keduwe man mikdaru khardalin utawi kira-kirane wiji-wijen cara wong kuno, wiji khardal utawa wiji-wijen. Wa darratin lan darrah misqala darratin ya. Tadi maksudnya ana sing cilik banget, ana sing sangat kecil sekali. Faman mongko utawi sapane wong fi qalbihi kang iku tetep ing dalem atine man misqalun utawi sak misqalu dinarin utawi sak misqale dinar min imanin saking iman fahuwa mongko utawi man iku awaluman iku kawitane wong yahruju kang metu sapa man minan nari saking neraka. Maksudnya setelah bertahun-tahun dia di neraka dia tetap akan keluar. Ya, itu orang yang punya paling tidak keimanan miskola qadru miskolin miskolu dinarin wa fil khabari lan iku ing dalam sijine hadis yukalu den ucapaken apa sing diucapno akhriju ki becik ngetokaken sira kabeh sing ngendika ya Allah akhriju becik ngetokaken sira kabeh minan nari saking neraka man ing wong fi qalbihi kang iku tetep ing dalem atine man misqalu dinarin utawi sak miskale dinar min imanin saking iman. Keluarkan mereka ya, setelah selesai jaza atau balasan kemaksiatan yang belum ditobati yang masih dibawa sampai mati. Tapi dia akan naik ke surga, iya, karena masih ada keimanan seperti di atas. Orang dia akan keluar dari, tidak ada orang yang bisa keluar dari neraka kecuali muwahhid, orang yang mengesahkan Allah. Wa akhiruman utawi akhire wong yahruju kang metu sapa man ae minan nar orang yang terakhir bisa keluar dari neraka terakhir man iku wong fi qalbihi kang iku tetep ing dalam atine man misqalu darratin utawi sak miskale darrah sak miskale sak bobote semut kuda. Imane cuwilik banget, kecil banget. Dia tetap akan masuk surga, tapi dia paling terakhir
untuk keluar dari neraka. Min imanin saking iman. Wa ma bainal misqali wad dzarrati. Wa ma utawi suwiji-wiji bainal misqali kang tetep ing dalem sak misqal. Wad dzarrati lan dzarrah ala qadri tafawuti darajatihim. Iku ing atase kira-kirane kacek-kaceke pira-pira derajate nas. Maksudnya di situ pun masih ada derajat antara satu miskal dengan satu darrah. Miskola dinarin dengan miskola darrotin. Ini di situ tetap ada. Jadi cara bahasa kasarannya ya, kalau orang mau melihat nilai ya, ada yang 50, ada yang 51, antara 50 sampai 60 itu masih ada tingkatan, ada yang 51, ada yang 52, ada yang 53. Jadi besar nek tadian yang paling kecil dan paling akhir keluar dari neraka adalah orang yang punya keimanan miskalu darrotin. Paling kecil gampangane. Nek cara wong kuno sak bobote semut kuda. Nah, tapi di atas itu juga ada sedikit, kemudian agak besar, agak besar, agak besar. Nah, itu nanti yang secara bertahap dia akan keluar dari neraka setelah kemaksiatannya diberi jaza oleh Allah Subhanahu wa taala. Yahrujuna padha metu sapa nas baina tabaqatil miskali ing dalem antarane martabate sak miskal wa baina tabaqatiz dzarrati lan ing dalem antarane sak tingkatane dzarrah. Di situ berbeda-beda, mungkin kacek 1 bulan, 2 tahun, 1 tahun. Mereka yang keluar dari neraka tetap akan bertahap sesuai dengan keimanannya. Wal muwazanatu utawi muwazanah utawi madaaken bil miskali kelawan miskal wa dzarrati lan dzarrah iku ala sabili dzarbil misli iku ing atase dedalan gawe conto kama kaya keterangan dakarna kang wis nutur ingsun fil muwazanati ing dalem mau padan pinadan baina ayanil amwali ing dalem antarane pira-pira kahanane pira-pira bondo wa bainan nukuti lan ing dalem antarane pira-pira nukut mas perak. Ya kaya kemarin onta kemudian dengan permata. Jadi jangan dibayangkan lho kaca sithik kok Pak. Lho sithik ini misalkan miskal ini 100 di surga di neraka 100 tahun, tapi darrah walaupun kaca sithik tapi kok ini kok 500 tahun Pak. Ya karena yang dilihat bukan jasmaniahnya, tapi nilainya, ruhnya, bukan jasmaniahnya. Seperti contoh-contoh yang sudah disebutkan kemarin. Titik wa aksaruma. Wa aksaruma utawi luweh akeh-akehe suwiji-wiji. Yudkhilu kang nglebokake apa ma al muwahhidina ing wong kang padha nuwejekaken maring Allah kabeh nglebokaken annara ing neraka. Iki di garis bawahi engko utawa di stabilo merah. Karena ini sangat penting. Ya nek ora dienggo story yang bersifat permanen. Angger ilang gawe neh, angger ilang gawe neh. Kebanyakan perbuatan yang menjerumuskan, menjegurkan, memasukkan seseorang ke dalam neraka, kebanyakan itu adalah famadzalimul ibadi. Mongko iku pira-pira penganiayaan maring pira-pira kawula. Mulane ndone kene menjadi hal yang penting. Karena ternyata apa? Ini berkaitan dengan hukukul ibad, bukan dengan hukukullah. Kebanyakan yang mengantarkan seseorang masuk dalam neraka ini bukan hukukullah tapi hukukul ibad. Maksudnya begini, sama-sama orang yang kelihatannya bertakwa, dia ya sholat, dia ya puasa, tapi tetap masuk neraka. Itu bisa jadi karena hukukul ibad. Tapi nek dhewe wis ora tau poso, ora salat, ya loro-loro deh, ya hukukul ibad ya hukukullah bisa jadi.
Maksudnya orang yang kelihatannya ibadah, ya masjid ya orang masjid, puasa ya puasa, bodoh ya bodoh, tapi dia masuk ke neraka itu karena madzalimul ibad. Iki sing paling berat. Jadi ya pokoknya anggen nerangno iki yang ngandani awake dan ngandani orang-orang sing gelem dikandani. Ya karena ini penyakit kita. Itu di sini. Ya yang paling berat. Itu pernah kita tulis yang di hikmah pagi yang keberapa itu kan ada hukukul ibad yang istighlal itu. Ya di sini itu persoalannya di situ. Terus apa itu? Hukukul ibad fadiwanul ibadi mongko utawi bukune pira-pira kawula. Bukune kita itu huwa ya diwan ad-diwanu iku buku alladzi la yutraku kang ora den tinggal apa diwan. Jadi buku itu nanti yang akan kita bawa di hadapan malaikat ketika kita dihisab. Kowe ngrasani wong ika kok ping pira gene. Lah dhek salahe ayu. Tak pek ora gelem saking kowe gene. Dhek salahe sugih. Pirang-pirang buku catatan itu dia tidak pernah istighlal. Makanya konsepnya mazhab Syafi'i itu kita pakai bahwa istighlal itu harus menyebutkan kesalahannya. Soalnya mulai dina iki nek kita ngrasani tulis. Jadi khusus buku rahasia tapi aja diketetan awak-awak. Kita awak-awak kan malah rame. Nah, maksudnya apa? Buku ini nanti ketika lebaran baik online atau tidak, nah online kudu ditelepon. Beb ngapurane ya. Kita darani boyo, kita terima Habib. Nah. Awes trimo nana. Ning kowe tak ngapura, ning aku ngapura lho ya. Kowe tak darani ulor aja. Jadi ada apa? Yang penting dia terima. Ini loh sing marai terima piye carane. Aja jajakno lah ya sing penting kowe terima lho ya. Tenan aku ngapura tenan. Aku is piye keapianku ndok pek kowe ndak malah repot. Nduk dudoe akeh lho malah tak pek. Ya ora tak ngapura. Malah dia tahu kalau kita tidak memaafkan. Kan karena Allah tidak mencampuri urusan ini. Ini murni urusan antar sesama. Mulane mazhab Syafi'i tidak bisa kita mengatakan bodoh terus 0-0 ya. Oke, sampean tak rasani apapun aku ngapura. Iya sah padha ya. Ya oke. Ora iso. Karena harus menyebutkan. Karena disitulah ketika saling menyebutkan, maka dia memaafkan atau tidak. Kalau anggar 0-0 itu ya tidak bisa. Nah, di sini kita kalau melihat kita pribadi, kalau orang menganggap kita baik, sebenarnya kita ini malu. Kalau Pak Liwak apian wonge wis nyantri gaene mulang ngaji, rasane itu padha karo didoni ora ketara. Kenapa? Lho dosa saya terlalu banyak ning wong tidak tahu. Ini kalau kita mengaca pada diri kita sendiri. Karena kita hampir tidak pernah minta maaf dengan menyebutkan rasan-rasane siji, loro, telu iki salaman ra barbar iki wong. Njaluk ngapurane setahun sepisan. Ya, kita minta maaf setahun sekali dengan orang-orang yang mesti kita kenal, yang tidak kita kenal bahkan tidak minta maaf, yang kita kenal saja. Coba ke gurumu yang tidak kamu sukai, guru bahasa Inggris, guru matematika, guru solfekeh, guru bahasa Arab, sing ketoke kelas berat. Ya Allah, muga-muga guru matematika itu tidak hadir. Kalau bisa mereka sakit sekali-kali. Mosok guru lunga terusan. Lah ini kira-kira njaluk ngapura ping pira? Njaluk ngapura ora wani. Lah wis mlebu neraka sedelok lah lho, terakhirnya malah ngono. Nah ini famadzalimul ibad. Karena buku ini yang akan kita bawa. Titik wa amma baqiyatus sayyiati anapun utawi sekarine pira-pira kealanan. Yang lain, kesalahan-kesalahan kita yang lain berarti yang berkaitan dengan hukukullah fayusara'u mongko den rikataken al-afu apa pengapura wa takfiru lan dilebur ilaiha maring baqiyatus sayyiat. Untuk hukukullah insyaallah kalau kita rajin ibadah, dosa-dosa itu akan diampuni. Kok misalkan diparil durung tobat, ya ana dosa gede siji loro, tapi yang lain karena kita rajin ibadah sudah diampuni. Makanya di sini kalau saya berkali-kali saya katakan di Fathul Qorib nek hukukullah itu bil musamahah, murah ya.
Kenapa? Karena minta maaf pada Allah agar tenan le jaluk ngapura mesti dimaafkan. Nah, dengan orang pikir-pikir fafil asari mongko iku tetep ing dalem asar dawuhe sahabat innal abda sak temene kawula layu kofu iku yektine den jumenengaken didekno ditengok-tengokno sapa abet baina yadayillahi taala ing dalem ngarsane Allah taala. Dia dihadapkan di sisi di hadapan Allah walahu lan iku tetep kedue abet minal hasanati saking pira-pira kebagusan misalul jibali utawi sepadane pira-pira gunung. Orang ini punya kebaikan yang luar biasa, bergunung-gunung. Ya. Banyak sekali wong jibal ora jabal. Jibal kan bergunung-gunung banyak sekali. Lausul liman lamun den pasrahaken apa hasanat lahu maring abet lakana mongko yektine ana sapa abet iku min ahlil jannati iku saking ahli swarga. Iki lho pelajaran kita yang penting. Kok kira-kira kebaikan ini yang sudah dilakukan di dunia sing bergunung-gunung itu kok langsung dipasrahno tanpa dikurangi, dia mesti min ahlil jannah. Kenapa? Karena kebaikannya banyak. Tapi tidak seperti itu. Sebelum diserahkan ke dia fayakumu mongko jumeneng mongko ngadeg ashabul madzalimi sapa pira-pira wong kang duweni penganiayaan. Maksudnya apa? Maka berdirilah orang-orang yang pernah dianiaya oleh orang ini. Fayakunu mongko ana sapa abet iku qad sabba iku teman-teman misoi sapa abet irdohada ing kehormatane iki wong suwiji wa akhoda lan jipo sapa abet malahada ing bondone iki wong suwiji wa doroba lan ngeprok sapa abet hada ing iki wong suwiji. Maksudnya apa? Banyak orang yang berdiri untuk menuntut dan meminta kebaikannya. Loh, kenapa kamu di sini minta kebaikan orang itu ya Allah? Saya pernah dihabisi kehormatan saya di hadapan orang lain, dia belum minta maaf. Yang ini harta saya diambil, pulpen standar saya tuh di sekolah dihabisi dia, mulai kelas 1 sampai kelas 3 aliyah atau 1 sanawi sampai kan akeh itu, tidak dikembalikan. Maka saya menuntut dikembalikan, kebaikannya saya ambil. Yang satu saya pernah dipukul, saya tidak apa-apa, bighairi hakin. Banyak orang yang menuntut. Fayugdo, mongko den putusi, mongko dibayar. Fayugdo, mongko den gawe bayar apa min hasanatihi saking pira-pira kebagusane abad. Maka kemudian kebaikan yang dipunyai dia itu dibayarkan oleh orang-orang yang pernah dianiaya yang dia belum minta maaf. Lane misalnya orang ngaji ngantuk rasa ndok gasai. Ya, ben ngantuk. Tak gasakane aku ae. Jadi istilahnya apa? Apa yang dia punya kemudian dienggo bayar orang-orang yang masih menuntut. Dan ini bukan wewenang Allah untuk menghukumi. Ya memang diberikan ya diberikan. Lah nek wis dikekno piye? Hatta la tabqa sehingga ora isih ora tersisa lahu kedue abad hasanatun apa kebagusan. Sehingga apa kebagusan yang dimiliki tidak tersisa. Hatta la tabqa hasanatun. Naudzubillah min dzalik. Itu piye carane? Apa mlebu swarga dari sudut mana ini? Ya tadi akhirnya ya sing diandalno masuk surga apa nih? Imannya. Dia di neraka berdasarkan dosanya, berdasarkan kedolimannya pada orang lain, dia akan nanti bisa naik ke surga setelah jaza dari Allah sayyiatnya dan sayyiat orang-orang yang dianiaya karena tidak bisa dibayar dengan kebaikannya. Sampai berapa puluh ratus tahun ya tergantung. Berapa kali kita mendolimi orang lain, kita tidak minta maaf, kebaikan kita sudah dibayar tapi kebaikan kita habis. Ya, paling ora. Makanya kita apapun kondisi kita masih diberi kesehatan ya harus melakukan banyak
amal kebaikan. Ya, karena kita secara tidak sengaja, secara tidak langsung itu kadang-kadang tadi menyakiti orang lain, mengambil harta orang lain. Yang kadang-kadang kita sendiri lupa untuk meminta maaf ya, karena kita tidak mencatat. Nah, nek wis hatta latabqa hasanatun, andalannya adalah iman. Iman kita mislul jibal atau mislul jabal atau mislul miskal atau mislu darrotin. Ya, itu nanti yang akan memperlama, memperpendek kita keluar dari neraka. Bukan kita lah, orang itu. Faqauluhu mongko utawi fatakulu ya. Fatakulu mongko ngendika al malaikatu sapa para malaikat. Malaikat ya Rabbana. Ya Rabbana, aduh pangeran kita. Hada utawi iki abet laki-laki ini, orang ini qad faniyat. Iku teman-teman wis entek hasanatuhu, apa pira-pira kebagusane hada. Malaikat matur Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, abet ini, orang ini kebaikannya sudah habis. Wa baqiya lan masih tersisa, lan isih keri. Talibuna sapa wong kang padha numpreh kasirun kang akeh. Sementara yang masih menuntut hak-haknya pada orang ini masih banyak. Maksudnya apa? Yang menuntut 100 orang yang pernah didolimi, hartanya diambil, digibah dan macam-macam. Nah, lagi baru 40 orang meminta jaza, meminta bayaran kebaikannya. Kebaikannya sudah habis, yang 60 masih menuntut untuk dibayar dengan kebaikannya orang ini. Tapi ternyata sudah habis. Bagaimana ini? Fayaqulu mongko ngendika Allahu taala, sinten Allah taala. Alku min sayyiatihim ala sayyiatihi. Alku becik nibaaken sira kabeh malaikat min sayyiatihim saking pira-pira kealanane talibun ala sayyiatihi ing atase kealanane abet. Ya sudah, berarti kemaksiatan yang dimiliki orang-orang yang masih menuntut itu ambil, terus kemudian kumpulkan dengan kejelekan orang itu. Ini bukan diambil semua ya, berdasarkan kedoliman yang terjadi. Maksudnya apa? 60 orang tadi yang saya ceritakan carry itu kan didolimi dengan berbeda-beda, maka itu diambil dosanya sesuai dengan kedoliman yang dilakukan. Diambil tumpuk. Jadi dia sudah tidak punya kebaikan, tapi kejelekannya bertambah banyak. Itu bisa kita bayangkan, masya Allah itu. Wa doku wasokku ya. Wasokku lahu sokkan ilan nar. Wasokku lan becik nguncalaken sira kabeh. Lahu maring abet sokkan kelawan nguncalaken temenan. Ndok uncalno ilan nari maring neraka. Dah cekel uncalno neraka wae. Lempar saja ke neraka orang ini. Dengan apa? Kejelekan dia dan kejelekan orang-orang yang didolimi yang dia tanggung. Wa kama yahliku huwa bisayyiati ghairihi bitarikil qisasi. Wa kama yahliku lan kaya oleh rusak sapa abet wahya abet bisayyiati ghairihi kelawan kealanane liyane abet. Bitarikil qisasi kelawan dedalan qisas. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono mau yahliku ila akhirih yanju selamat al madlumu sapa wong kang den dolimi bihasanatil zalimi kelawan kebagusane wong kang mendolimi, wong kang nganiaya. Maksudnya apa? Abet tadi ini menjadi celaka, menjadi apa istilahnya, menjadi celaka karena kejelekan orang lain yang dibayar oleh dia, ditumpukkan dalam kejelekannya. Begitu juga orang yang didolimi mungkin bisa selamat karena kebaikan-kebaikan dari orang yang mendoliminya diterima.
si A ini tukang mendolimi orang lain. Nah, ketepaan si B ini adalah orang yang banyak didolimi karena dia itu orang yang sabar, ngalah, didolimi, kadang dijipuk barang, terus lah. Nah, orang-orang ini karena belum sampai minta maaf, maka kebaikannya akan diterima oleh si B. Nah, di sini perbandingannya apa? Si A ini bisa masuk neraka gara-gara kejelekan orang lain yang diberikan kepadanya. Padahal dia jane punya kebaikan. Sementara si B yang suka didolimi, jane mungkin bisa masuk surga tapi pas-pasan. Atau bahkan bisa ke neraka dulu. Tapi karena banyak didolimi, sehingga dia mendapatkan banyak kebaikan dari dolim, orang-orang yang mendolimi. Sehingga justru madlum, orang yang didolimi bisa masuk ke surga karena kebaikan dari orang-orang yang mendolimi. Hasanatul dolim kembali kepada dia. Loh, ngene iki lho ya, kita ini paham. Nek kon nglakoni ya angel. Ya, kon nglakoni ya angel. Maksudnya apa? Ya kita harus tetap memberikan maaf kepada orang lain. Tidak boleh tidak. Ya, tidak boleh tidak. Itu hakmu loh ya, itu hakmu. Tapi memberikan maaf ini adalah bagian dari kebaikan kita tersendiri sebagai orang Islam. Ya, kalau kita lihat di kitab apa kok saya lupa. Ketika Fir'aun ditamoni iblis. Mungkin pernah saya ceritakan. Cara kita ya tararak. Selamat sore. Sapa iku? Siapa yang di luar? Ya, kamu itu Tuhan kok bodoh. Ya, Tuhan kok bodoh. Maksudnya oke ku hari Tuhan kok ra roh ana tamu. Ya, Tuhan kok bodoh no. Aku iblis. Iblis. Akhirnya sampean iki nek roh. Dadi iblis sempat mementahkan Fir'aun itu. Lho ngene ae kowe gak paham. Lho kowe kok ape dadi Tuhane wong semene terus piye? Iki nek roh Fir'aun itu sudah mau ini. Sudah merasa tidak pede. Berarti aku yo ora layak jadi Tuhan ya. Ini piye? Ini aku njaluk ngapura karo rakyat. Kemang njaluk ngapura ora diregani dhek. Wah, omong karo iblis ya. Jadi dia sudah mentah ini karena dia merasa nah terus wong loro iki. Kira-kira pertanyaannya iblis. Kowe wis wong paling elek sak dunya karena kowe wis ngakoni Tuhan tapi ora layak. Ana ora wong sing luwih elek daripada kita berdua. Dadi Fir'aun yo nglakoni nek dhek elek jan. Nek kan wis ewoh dalam kitab itu ya. Fir'aun takok iblis, ada ndak orang yang lebih jelek dari kita berdua? Apa jawabannya iblis? Ada. Orang-orang yang tidak mau menerima iktidar. Kalau tidak saya maknanya itu minta maaf tapi dia tidak mau memaafkan. Ya, orang-orang yang tidak mau menerima iktidar orang lain, orang-orang yang tidak mau memaafkan orang lain. Nah, ini abot loh memaafkan orang lain. Batak kuamel kok puak-puak terus maaf ya. Wah, ya praya lho. Kowe karo iblis kok luwih nemen kowe. Ora apa-apa, sing penting aku ora ngapura. Ya itu yang berat ya, mungkin pelan-pelan kita harus mengatur. Ya anjen orang abot nganut Kanjeng Nabi secara maksimal ya, tapi kita tetap berusaha. Kanjeng Nabi diantem kletang wonge lara ditiliki ya. Ya wong kita ndek duwe gawe kene ra dikek berkat ya terus lara ati suwi ya. Kok lara ben mati ah. Kok ameh nili. Lho wong ora dikek berkat udah ya hak ya. Ya wong ngono gak lara ati. Ya preh aku jeneng ora duwe lho, ora duwe kok kandha-kandha. Watine loro. Ini di masyarakat ya seperti itu. Ya, makanya ya kita harus memahami kalau kita memang orang yang merasa diri kita ngaji dan tahu, berarti kita yang harus memahami dulu. Minta maaf walaupun kita bukan orang yang salah. Terus kemudian memberikan pengertian kepada masyarakat melalui ngaji, melalui jagongan. Kalau nasib kita besok bukan orang yang mulang ngaji kitab, ya kita sampaikan bil lisan dimanapun kita berada. Ojo arane dakwah itu harus seperti ini, ya. Jadi istilahnya apa? Ini yang penting karena ini akan menciptakan suasana yang kondusif di masyarakat karena sama taunya, ya.
Jangan sampai mereka kehilangan pahala dan jangan sampai kita juga bernasib sama dengan mereka. Fakadzalika yaj'al dzalim. Idh yungkalu karena arahe den pindah apa mau hasanatul zalim ilaihi maring madlum iwadon karena arahe dadi ganti amma saking suwiji-wiji dulima kang den dolimi sapa madlum bihi kelawan ma. Ini abot ini urip. Dadi ini dienggo gambaran nek perlu diketik ulang terus dienggo angen-angen dienggo story pribadinya. Ya Allah abot kan kesroh maknane. Ngene ya jebule ya. Nah, disinilah kita kemudian tidak membuat sekelompok membuat sekat-sekat di masyarakat, sekat-sekat di pondok sehingga kita itu kemudian ngerumpi seseorang sehingga kita ini malah justru menambah beban dosa. Beban dosa bukan untuk kita, justru untuk orang-orang yang kita ajak. Jadi kita untuk dosa karena ngerumpi dan ditambah dosa orang-orang yang kita ajak sekalian, ya kan malah beban itu. Ya, ini tantangan kita ke depan untuk pribadi kita sendiri dan orang-orang yang ada di sekitar kita. Waqat hukiya lan teman-teman dan cerita akan Ani Ibnul Jilai saking Imam Ibnul Jila. Apa yang diceritakno ana ba'da ikhwanihi. Sak temene setengah atau sebagiannya pira-pira dulure Ibnul Jila ya kancane iku taba iku ngrasani sapa ba'dul ikhwan hu ing Ibnul Jila. Ibnul Jila dirasani summa arsala mongko nuli utusan sapa ba'dul ikhwan hu ing Ibnul Jila ya nyuruh uang lunga dari Ibnul Jila yastahillu hale njaluk halal sapa ba'dul ikhwan hu ing Ibnul Jila. Akhirnya dulure mau ya kancane terus utusan wong njaluk halale karo Ibnul Jila. Faqala faqala mongko ngucap sapa Ibnul Jila la af'alu orang lakoni ingsun la af'alu orang lakoni ingsun laisa ora ana fi sahifati ing dalem sahifah ing dalem buku ingsun hasanatun apa kebagusan afdalu kang luweh utama min hati nebang saking gibah fa kaifa mongko kaya apa ta tingkah amhu busa ingsun ha ing hasanah. Maksudnya gini, sampean iki tadi ba'dul ikhwan iki istilahnya njaluk nggawa utusan untuk meminta halale. Yo ora iso. Lah aku iki gak duwe kebaikan yang luar biasa kecuali kebaikan dari kamu yang menggibah saya. Masuk kebaikan sebaik ini mau saya hapus. Iki anune Ibnu Jila seperti itu. Maksudnya apa? Bahasanya begini. Ayo sampean ngasek ngonokno aku ngono iku. Lah kok tak ngapura aku ora duwe kebaikan. Kebaikanku ya iki sing teko nggonem iki. Iki kebaikan sing afdol. Mosok tak busak. Berarti apa maksudnya? Yo sementara kowe ora tak iso tak ngapura sik loro atiku. Mosok aku nduk arani ngono rek. Lho mosok kira ngapura karo aku lho. Lah terus ganjaranku ndi? Aku entuk ganjaran ya teko nggonem iki batiku kok. Nek iki aku tak ngapura ndak tak busak neh. Aku udah nggo heman. Aku ora duwe kebaikan rek. Lah iku ke salat ora lek ditampa. Nek kan jelas aku entuk. Lah iki repot ah. Ngomong karo wong cerdas sobe. Ya aku iki njaluk ngapura mandek weden-wedeni. Ya ini sebagian contoh saja ini. Nek tak ngapura berarti aku menghapus kebaikan yang kamu beri. Padahal kebaikan yang kamu beri itu nyata, real dan ini bisa saya terima. Lah kalau amal baik saya belum tentu mendapatkan amal baik. Neng ya aja terus sampean melakukan sesuatu sing ndadekno dirasani wong ya ndak boleh. Ujung kok esuk kowe tekan ngarep pondok, katokan cekak, bledah terus mlaku tekan ITB karo ngene ora poso udah tudut.
Wah, iku santri paling wae sapa ya? Wah, santri waduh wah ngrasani alhamdulillah. Lumayan ganjaran akeh. Tidak boleh ini sama saja melakukan tindakan yang membuat suudzon orang lain itu tidak boleh. Ya, itu di hadis di Faidul di Jami'us Shaghir diterangkan tidak boleh itu. Wah, loro ganjaran kok enteng ngene ya. Wah. Saake wong-wong padha ae. Jangan membuat sesuatu yang membuat orang lain menggibah kita. Nek kita sudah berbuat apik sesuai prosedur semaksimal mungkin kok masih dirasani ya wallahu alam. Ya saja dunya yang ngene iki. Daripada aku sing ngrasani atau rasani. Waqala lan ngendika sapa Ibnul Jila wa ya Ibnul Jila wa ghairuhu lan liyane Ibnul Jila. Ngendikane piye dunubu ikhwani utawi pira-pira dosane pira-pira dulur ingsun ya mau sing gibah dheke iku min hasanati iku saking pira-pira kebagusan ingsun rencana lho iku dadine kebaikan buat saya uridu ngarepaken ingsun an uzayyina ing yen to maes-maesi ingsun biha kelawan ika dunubu ikhwani maes-maesi sahifati ing lempiran ingsun aku kepengen duwe ganjaran teko dosane orang-orang yang menghibah saya di tulisanku iki ngece lho. Dadi iki yo kepinuk le omong. Ya aku kepengen untuk ganjaran teko kowe re. Ya ben menghiasi buku catatan amalku. Wah, ketoke kok ngamal tak pek dhewe, ngamal-ngamalku dhewe tulisane ben ono ganjarane wong liya masuk di catatan buku amalku. Ben go tambah-tambah kok aku ngono lho besok. Nah, ini maksudnya begitu. Jadi nanya apa? Uridu an uzayyina sahifati. Aku kepengen buku catatan amalku tak hiasi teko kebaikan-kebaikanmu lho sing do ngelek-ngelek aku. Nah tak ngapura dak terus do ilang kabeh. Aku dak ra duwe ngono. Iki satu sisi ya, satu sisi di mana kita tidak mudah meminta maaf kepada orang lain. Ini meminta maaf apalagi tidak sehingga banyak kebaikan kita lari ke orang lain. Dan kalau nanti sikap kita bagi orang yang didolimi beda lagi. Ini sisi bagaimana bahayanya kita mendolimi orang lain, bukan kita yang didolimi. Kalau didolimi babnya ya nanti memaafkan. Ini yang kita diceritani status kita sebagai orang yang mendolimi itu berat sekali. Titik. Fahada ma'aradna an nadkura. Fahada. Mongko utawi iki kaul kang wis tunutur ma iku pengendikan aradna kang ngarepaken ingsun andat kura ing yen ta nutur ingsun hu ing ma min ikhtilafil ibadi saking beda-bedane pira-pira kawula fil maadi ing dalam akhirat fi darajati saadati ing dalam pira-pira derajate kabegjan wasyaqawati lan cilaka. Nah iki sing ameh tak sebutno. Ngono. Dadi padha-padha salate 5 wektu selama 20 tahun ini bisa jadi tingkatan saadahnya juga berbeda-beda karena ada sisi lain. Kalau 20 tahun ini ganjarannya dak kalong, ya swarga bloko. Ini 20 tahun ngerasan ini, nah, akhirnya pahalanya kalong atau berkurang diambil oleh orang-orang yang madlum, orang yang didolimi. Nah, ini yang menjadikan saadahnya orang pun berbeda-beda walaupun kelihatan sama ibadahnya, sregep ibadahnya. Begitu juga yang syakawah. Nah, ini ya aku kudune ngasek pola. Tapi ora ana mandeke re. Nek bar iki geden terangno, lagi tekan apa kemarin itu? Halikin terus muadzabin, iki an-najin belum kok karo al-faizin. Malah wis do mulai itu. Wah, abot apa do pondok terus apa ya aku tak karo cah lanang dhewe ah. Jare Daniel kan cewek sama cewek, cowok sama cowok. Wa kullu dalika iku hukmun. Wa kullu dalika utawi saben-saben iku mau ikhtilaful ibad fil ma'ad iku hukmun iku ngukumi bidhahiri asbabin kelawan dohire pira-pira sebab yudahi kang nyerupani apa hukum hukmat tabibi ing hukume tabib dokter ala maridin ing atase wong kang lara. Maksudnya begini. Ya ini hukume, maksudnya ketika kita melihat si A, si B, si C.
Ini ya hukumnya ya hukum dohir kalau kita menilai si A ini ahli ibadah. Ibadahnya mempeng, ngerasani ini mempeng. Jipuk barangnya wong ya mempeng, ya rajin. Yang ini ahli ibadah kadang-kadang melakukan kedoliman. Yang ini ahli ibadah sangat jarang melakukan kedoliman. Ini kalau hukum dohirnya ya mestinya beda-beda di dalam saadahnya, di dalam syakawahnya. Ini sama dengan dokter yang mendeteksi seorang pasien atau orang-orang yang sakit. Ini diberi perumpamaan dohirnya kita dalam kehidupan dunia. Ngukumi apa? Bi'annahu kelawan sak temene marit yamutu iku mati sapa marit la mahalata. Ora ana jinise sumugih iku maujud. Walayak balulan ora nrimo sapa marit al ilaja engka tambani ka obati. Ada orang yang divonis dokter ketika meninggal ya penyakitnya luar biasa tidak terobati. Memang ya sudah waktunya dia meninggal, tapi memang penyakitnya tidak terobati. Ini satu orang yang sakit. Wa ala maridin lan ing atase wong kang lara akhara kang weneh. Ngukumi bi anna aridahu kelawan sak temene perkara kang anyar teka maring marid akhar khafifun iku ingkang enteng bagi orang yang sakit kedua. Oh, ini yang menjadikan sakit ini kok kecapean saja utawa karena makan pedas sehingga dia muntaber atau mencret misalnya, hanya ringan. Ini satu orang yang lain ya, maksudnya yang lain. Wa ilajuhu utawi tambane mau marit iku hayyinun utawi nambani marit hayyinun iku ingkang gampang. Titik. Fa inna dalika mongko sak temene iku mau hukmut tabib ala maridin ila akhirih donun iku penyono yusibu kang mekenani apa don fi aksaril ahwali ing dalam luweh akeh-akeh pira-pira tingkah. Maksudnya apa? Ketika dokter menvonis A, menvonis B, menvonis C, menvonis D, ini tetap dikatakan zon. Ya, wong hakikatul amri Allah yang tahu. Maksudnya yang menjadikan orang ini mati munine dengan penyakit berat itu apakah misalkan ada orang yang kena diabetes misalkan. Ini mati karena diabetesnya belum tentu. Ya, belum tentu, mungkin ada sumber lain. Dia punya penyakit jantung. Terus ada orang yang merasa wah ini flu biasa ini. Terus dikei budrek, ya, kayak budrek. Terus kemudian sembuh. Ini juga don. Padahal bisa jadi dikei budrek, ngelune hilang tapi penyakit yang lain muncul. Ini hanya don. Dan begitu juga kehidupan di dunia. Jadi jangan dikatakan dokter pasti menyembuhkan. Mesti diagnosanya dokter mesti benar. Tapi kalau bicara don, ya don itu ya mesti berdasarkan analisa, berdasarkan kemampuan. Tapi kebenarannya tetap hanya Allah yang tahu. Tapi don ya, don itu hampir keyakin. Jadi bukan sebuah keyakinan. Kenapa dokter mengatakan ngeluh ini biasa? Ya karena bukan ngeluh darah tinggi, bukan ngeluh kekurangan darah, bukan karena dicek, kesimpulannya ini tetap dikatakan don. Yang ini kehidupan itu. Ya fi aksaril akhwat. Walakin apa iku kot tatuku tak terus tak ya. Ila musyriki alal hilaki nafsahu walakin ila musyriki walakin qad tatawakka tetapi ne terkadang ngreksa sapa wong suwiji ilal musrifi maring perkara kang marek-mareki ilal hilaki maring kerusakan ngreksa nafsahu ing awak dhewe ne wong suwiji
min haitsulas la yasuru saking arahe ora weruh atau bibu sapa tabib sapa dokter. Kadang-kadang ketika berobat dokter menganalisa seperti ini di sisi lain dia melakukan, misalnya kan banyak ya orang yang divonis dokter A tapi dia diam-diam melakukan atau mencari obat yang lainnya yang dokter sendiri tidak tahu, dan ketika kemudian sembuh, saya menjadikan sembuh ini obatnya dokter atau usaha yang dilakukan dia sendiri, ini sama-sama dhon ya. Walakin mau qad tatawaqqa ilal musrifi alal hilaki nafsahu min haitsu la yas'uru at-tabib. Kadang dokter sendiri mah tidak tahu. Wa qad yusaku lan terkadang den tekaaken ila dil aridi maring wong kang duweni penyakit kang anyar teka al khafifi kang enteng apa sing ditekakno ajaluhu apa ajale dil arid min haitsu la yatlu saking arahe ora weruh sapa dil arid alaihi ing atase ajal. Lho kadang orang yang divonis penyakitnya enteng kan banyak ya. Jadi orang yang bukannya sesek sedih ke rumah sakit ternyata meninggal. Ya katanya begini kepalanya pusing ke rumah sakit sebentar terus meninggal. Kadang orang yang merasa dirinya kena penyakit yang hanya ringan saja ini membuat terus akhirnya wong Jawa kena angin duduk iku angin kok duduk ya, kena jantung yang dokter sendiri tidak bisa mendiagnosa karena sudah keburu meninggal dan lain-lain. Maksudnya apa? Perkiraannya walaupun ketoknya penyakitnya ringan itu pun menjadikan ajalnya juga bisa datang. Maka yusaku ajaluhu walaupun prediksinya penyakitnya hanya ringan. Wadalika utawi ika mau lakin qad tatawaqqa ila akhirih iku min asrarillahi iku setengah saking pira-pira rahasiane Allah. Min asrarillahi iku saking pira-pira rahasiane Allah al khafiyati kang samar fi arwahil ahya'i ing dalam pira-pira ruwe pira-pira wong kang urip. Titik asbabi allati ratabaha musabbibul asbab iku biqadrin maklumin wa ghamusul asbabi wa ghamudul ya gomit ya samar wa ghamudul asbabi utawi samare pira-pira sebab allati rataba kang wis ngurut-ngurutake ha ing asbab sapa musabbibul asbabi sapa dat kang nyebabaken pira-pira sebab iku biqadrin kelawan kira-kira maklumin kang wis maklum. Berarti kenapa? Karena Allah yang membuat. Idlaisa krana arae ora ana fi kuwatil basari ing dalam kekuatane manusa apa alwukufu apa ningali ala kun hihi ya nang ya. Hiha. Ala kun hiha. Kun hiha apa hiha? Ha. Kok cekak ya. Al hukufu apa ningali ala kun hiha. Ing atase mau hakikate asbab. Fakadalika an-najatu wal fauzu. Fakadalika mongko iku kaya mengkono-mengkono mau hukmu tabib sing sifate donon an-najatu utawi selamat wal fauzu lan bejo fil akhirati ing dalam akhirat iku lahuma iku tetep kedue an-najah wal fauz asbabun utawi pira-pira sebab khafiyatun kang samar laisa kang ora ana fi kuwatil basyari ing dalam kekuatane manusa al ittila'u apa ningali alaiha ing atase al asbabun khafiyatun. Terus apa lagi? Yu abaru andalika. Afi al-magdi ilal jahi apa bil afi. Maksudnya apa? Keselamatan dan keberuntungan kita di akhirat itu juga punya banyak sebab yang sangat
rahasia atau kita sendiri kadang tidak tahu. Ya seperti yang saya ceritakan bahwa Asyibli ini bisa diampuni semua dosanya hanya gara-gara menyelamatkan kucing dari tengah jalanan supaya dia menjadi enak dan nyaman. Jadi kita sendiri tidak tahu asbabnya itu memang khafiyah. Asbab itu ya milik Allah. Jadi makanya kita tidak boleh mengandalkan amal kebaikan kita. Karena amal kebaikan kita belum tentu diterima. Belum tentu diterima. Jadi yang menjadikan kita sa'adah, yang menjadikan kita selamat, yang menjadikan kita minal faizin, minan najin, itu minas su'ada, ini belum tentu amal kebaikan kita murni. Jangan-jangan ada amal-amal yang di luar prediksi kita justru menjadikan kita selamat. Ini di luar batas kekuatan manusia untuk melihatnya. Yu'abbaru andalika sabab. Yu'abbaru dan takbirakan dan jelasakan andalika sababi saking iko-iko sabab. Al-khafiyyi kang samar, al-magdiyi kang den tekaaken. Ilan najati maring selamat apa bil afi kelawan ngapura waridoran ridone Allah. Jadi ternyata kita ini banyak dosa karena melakukan satu kebaikan yang begitu luar biasa, akhirnya Allah menjadikan ampunan pada kita dan kita menjadi orang yang selamat. Wa amma wa yu'abbaru amma wa ammalan saking suwiji-wiji yufdi dot ya bener ya fa dot yufdi kang numpakaaken apa ma ilal hilaki maring kerusakan apa sing digawe nak beraken bil ghadabi kelawan ghadab dukane pangeran wal intiqam milan niksa Wawaro adalika utawi burine ika waro adalika utawi burine ika mau iku sirrul masyiati. Wawaro adalika al-asbab wa ma'lumun ilaysa fi quwwatil basar al-wuqufu ala kunhil fakadalika an-najah. Wara adalika utawi ika mau laisa fi quwwatil basari al-itila'u ilaihi sirrun utawi sirrul masyiati utawi rahasia kang yaiku kersane Allah al ilahiyati kang bangsa pangeran al azaliyati kang bangsa azali alati layatlu kang ora bisa ningali al khalqu apa makhluk alaiha ing atase mau masyiah al ilahiyah. Tapi di balik itu semua ada masyiatullah, ana kersane Allah yang sudah ada sejak zaman azali. Falidzalika mongko krana arai mau wara adalika sirrul masyiah yajibu. Nah iki kesimpulannya di sini wajibu wajib alaina ing atase kita antujawiza ya wong alaina ya anujawiza ing yen apa yen to ngapura kita yen to menangaken kita ya al afwa ing pengapura anil asi saking wong kang maksiat. Ya wong sing maksiat ya maksudnya apa? Dalam pemikiran kita orang yang maksiat kepada Allah tetap saja sangat mungkin untuk diampuni. Kalau kita belajar tauhid antara wa'dun dan wa'idun itu berbeda. Kalau wa'dun janji Allah itu per individu. Allah tidak akan nulayani janjine Allah. Barang siapa manja'a bil hasanati falahu asyru amsaliha. Misalkan ini orang yang melakukan satu kebaikan minimal dibalas 10 kali lipat. Ini Allah tidak akan belenjani, tidak akan mengkhianati per individu. Tapi kalau sudah berbicara wa'id, siksa, sing sapa wonge seperti ini akan disiksa masuk neraka misalkan. Kemudian orang-orang yang melakukan
Ini 100, tapi yang dimasukkan hanya 1. Itu Allah sudah melaksanakan ancamannya. Yang 99 diampuni. Maka dalam benak kita harus punya keyakinan atau i'tiqad bahwa Allah juga mengampuni orang-orang yang maksiat. Nah, disitulah kemudian kita tidak bisa menvonis diri kita lebih baik dari orang lain. Wa in kasurat, senajan akeh sayyi'atuhu. Wa in kasurat, senajan akeh sayyi'atuhu, apa pira-pira kealanane asi al-dhahirati kang dhahir. Walaupun dhahire maksiate luar biasa, ya luar biasa. Wa in kasurat sayyi'atuhu al-afwa wal ghadaba, lan dukane Allah alal muti'i ing atase wong kang taat. Dan kita juga harus meyakini dan bahwa apa? Allah boleh-boleh saja memarahi orang yang taat. Wa in kasurat, senajan akeh taatuhu apa taate muti. Itu hak Allah mengampuni orang yang maksiat walaupun dosanya banyak, dan Allah marah kepada orang yang taat walaupun taatnya juga banyak. Fa innal i'timada, mongko sak temene ngalapi kukuh iku ala takwa ing atase takwa. Karena semua itu berdasarkan takwa kepada Allah. Wa takwa utai takwa iku fil qalbi, dalam hati. Siapa yang tahu kekuatan takwanya? Dohire dia maksiat, ya yang kita ketahui, tapi malamnya setelah subuhnya kita tidak tahu mereka 24 jam takwa di dalam hati. Wa huwa utai takwa agmadu iku luweh samar min ayyutla tinimbang saking yen to den tingali alaihi ing atase takwa sahibu sapa wong kang duweni takwa. Nek wonge dohire kelihatan tapi takwane tidak. Fakaifa mongko kaya apa to tingkah ghairuhu, fakaifa mongko kaya iku kaya apa to tingkah ghairuhu utawi liyane sahib. Wong dia sendiri saja melihat ketakwaannya saja samar, apalagi orang lain. Walakin koding kasawa. Tetapi nih teman-teman nerima kabuka li arbabil qulubi maring pira-pira wong kang duweni pira-pira ati apa annahu sak temene kelakuan iku la afwa, ora ana jinse pangapura iku maujud an abdin saking kawula illa bisababin, kejaba kelawan sabab khafiyin kang samar fihi dalam abad. Tapi apa? Dia tidak akan diampuni kecuali ada sebab sing tertentu, ya. Maksudnya tiba-tiba orang ana apa-apa juk-juk diampuni. Kayak mau loh ya masih beli. Kalau lihat ceritanya itu kan kesalahannya mesti punya. Tapi beliau diampuni karena menyelamatkan seekor kucing. Nah, maksudnya apa? Allah akan mengampuni orang yang maksiat. Ya, kita tidak menafikan itu. Tapi mestinya ada hal tertentu, ada sebab tertentu kenapa dia diampuni oleh Allah. Nah, iki sababin khafin. Yak tadi kang numpreh apa sabab al afa ing kang ngapura wala ghadaba lan ora ana jinise duka iku maujud dukane Allah. Allah juga tidak akan marah illa bisababin, kejaba kelawan sabab batinin kang batin. Yak tadi kang numpreh apa sabab al bu'da ing adoh anillahi taala saking Allah taala. Maksudnya Allah mengampuni orang yang maksiat mesti ada sebabnya. Allah akan marah kepada orang yang dohirnya taat, itu juga karena ada sabab sing khafiyin yang sama. Titik. Walau la dalika lamun ora ana utawi ika mau sababin khafiyin, kok ketika tidak ada sabab apapun terus diampuni, lam yakun mongko ora ana al afwu apa pengapura wal ghadabu lan ghadab ora ana iku jazaan iku dadi piwales alal a'mali ing atase pira-pira amal wal ausafi lan pira-pira sifat. Ya, sifat yang kita punyai, amal yang kita punyai itu bisa menjadikan dukane Allah, bisa menjadikan ampunane Allah. Nah, cuman kita tidak tahu sebab yang kita tiba-tiba diampuni atau yang menjadikan Allah duka dengan kita, kadang-kadang kita sendiri tidak tahu, apalagi orang lain. Walau lam yakun lamun ora ana apa al afu wal ghadab iku jazaan iku dadi piwales. Kalau
ampunan kepada seseorang, murka Allah kepada seseorang ini kok bukan karena balasan apa yang dilakukan, ya lam yakun mongko ora ana sapa Allah adilan iku dat kang adil. Ya, kenapa Allah tiba-tiba mengampuni? Kenapa Allah tiba-tiba memarahi orang yang taat? Itu karena ada sebab yang menjadikan itu jazanya, itu balasannya. Lah kok kemarahan Allah, kemudian ampunan Allah itu bukan karena jaza, balasan kepada seseorang, maka Allah tidak dikatakan zat yang adil. Mosok tiba-tiba tidak ada apa-apa kok terus diampuni. Iki dohirnya seperti itu. Ya, adilan. Walau lam yakun. Lan lamun ora ana sinten Allah adilan iku zat kang adil, ya lam yasiha. Mongko ora sah apa qauluhu apa pengendikane Allah. Wa ma rabbuka bidzallamil lil abid. Wa ma rabbuka lan ora ana utawi pangeran sira iku bidzallal iku bidzilalin ya. Ora bidzalamin ya. Dikanane bidzalamin ya. Iku lil abidi. Wala qauluhu lan ora pengendikane Allah taala innallaha la yadhlimu misqala dzarratin. Innallaha satamne Allah la yadhlimu iku ora nganinga ya sapa Allah misqala dzarratin. Wa kullu dzalika utawi saben-saben ika mau qaulihi ta'ala. Wa ma rabbuka bidzallamil lil abid ila akhirih sahihun iku ingkang sahih itu ingkang bener. Jadi Allah tiba-tiba maksudnya begini. Nek kabeh Allah itu sutradara. Jadi kabeh Allah melakukan apapun itu terserah Allah. Ini ada orang taat, wonge ya ikhlas, wonge ya lillahi ta'ala, disiksa itu urusan Allah. Orang maksiat tiba-tiba dimasukkan surga itu urusan Allah. Tapi Allah sudah berjanji. Ya, Allah punya kalam yang qadim, yang di situ berisi seperti ini. Jadi kalau dalam tauhid itu dalil akli karo nakli. Dalil nakli itu ngene, ning ana akli apa yang membatasi. Kenapa Allah tidak Allah memberikan orang ini 10 kali lipat pahalanya karena berbuat baik. Tapi ketika kita memakai dalil nakli, Allah tidak memberikan orang yang berbuat baik 10 kali lipat, tidak ada masalah. Wong Allah yang membuat orang ini sendiri. Tapi ada dalil akli, ada dalil Quran. Jadi apa yang ada dalam Quran itu yasihu, sah, benar itu. Falaisa mongko ora ono lil insani iku tetap kedue manusa ilama kejaba apa suwiji-wiji sak kang lumaku utawa kang lakoni sapa insan. Dadi laisa lil insani ilama sa'a. Dadi apa yang didapatkan oleh seseorang itu tidak lain karena apa yang dilakukan. Nah, dilakukan baik ya didapatkan pahala. Kalau yang jelek ya dosa. Wasayuhu utawi lumakune abdi utawa prilakune insan ya huwa ya sa'yuhu alladzi iku suwiji-wiji yura kang bisa den tingali apa alladzi wa kullu nafsin bima kasabat wa kullu nafsin utawi saben-saben awak-awakan bima kasabat rahinatun iku den keker bima sebab suwiji-wiji atau kelawan suwiji-wiji kasabat kang lakoni sapa kullu nafsin. Dia akan merasa kalau baik ya berarti dia menjadi baik itu bima kasabat. Ya. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Falamma zagau. Mongko ing dalem nalikane padha mengo sapa nas utawa sapa insan kene nas ya azaga mongko mengo Allah berpaling Allahu sapa Allah kulubahum ing pira-pira atine nas walamma ghayyaru ma bi anfusihim walamma ghayyaru mongko ing dalem nalikane ngowahi sapa anas ma ing suwiji-wiji bi anfusihim kang tetep ing dalem pira-pira awak dhewe nas ghayyara mongko ngowahi Allahu sapa Allah ma ing suwiji-wiji bihim kang tetep kelawan nas. Jadi innallaha la yughayyiru hatta yughayyiru. Allah tidak akan merubah hatta yughayyiru ma bi anfusihim kecuali mereka yang merubah sendiri. Mereka berusaha merubah sendiri, Allah akan merubahnya. Iki la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tahqiqan kelawan
kanyataaken liqaulihi krana pengdikane Allah taala innallaha la yughayyiru biqaumin innallaha satamne Allah la yughayyiru iku ora ngowahi sapa Allah ma ing suwi-wiji biqaumin kang tetep kelawan sijine kaum hatta yughayyiru sehingga ngowahi sapa kaum ma ing suwi-wiji bi angfusihim kang tetep ing dalem pira-pira awak dhewe ne kaum wahada kulluhu iku qading kasyafa wahada utawi iki mau falaisa lil insan illa ma sa'a ila akhirih kulluhu yaskabehane hada qading kasyafa iku teman-teman nrimo kabuka li arbabil qulubi kedue pira-pira kang duweni pira-pira ati ingkisafan kelawan kabuka audhoha kang luweh pertela minal musyahadati tinimbang saking den tingali bil basori kelawan peningal nrimo kabuka apa hada kulluhu li arbabil qulub idil basaru krana are utawi peningal ya, kadang-kadang kita tidak bisa melihat dengan kasat mata ya dengan arbabil qulub yang tidak bisa dilihat dengan kasat mata. Kenapa? Karena pandangan mata idil basaru krana are utawi peningal yumkinu iku konga itu mungkin apa basar algolata ing keliru. Kadang-kadang fihi ing dalam basar. Dadi idil basaru krana are utawi peningal iku yumkinu iku kongang iku mungkin algolatu apa salah fihi yang dalam basar. Kalau pandangan mata itu kadang-kadang mungkin bisa jadi salah. Id qad yara krana are terkadang weruh apa basar al baida ing perkara kang adoh qariban ingkang parek wal kabira lan perkara kang gedhe sagiran ingkang cilik lho semono gedene kok cilik dan sebaliknya wa musyahadatul qalbi utawi musyahadai ati la yumkinu iku ora kongang algolatu apa kliru fiha ing dalem musyahadatul qalbi wa inna masa'nu angin pestine utawi tingkah kang luhur iku fin fitahi basiratil qalbi iku nrimo kabukae peningale ati wa illa lan namun ora asa'nu fin fitahi basiratil qalbi fama mongko ba'dal infitahi fala yutasawwaru fihi fama mongko utawi suwiji-wiji yura kang den tingali apa mabiha kelawan basiratul qalbi ba'dal infitahi ing dalem ba'dane kabuka fala yutasawwaru mongko ora den temu fihi ing dalem mayura apa al-kadibu apa goroh apa ngapusi wa ilaihi al isyaratu wa ilaihi lan maring iki mau infitahu basiratil qalbi al isaratu utawi aweh isarah biqaulihi ta'ala kelawan pengendikane Allah taala maka daba orang ngapusi al fuadu apa ati ma ing suwiji-wiji ra'a kang weruh apa fuad iku mau asbab apa arbabil qulub nek roh insyaallah bener tapi nek pandangan sing kasat mata bisa jadi salah wong dekat ae muni jauh bisa dekat. Ar-rutbatus salisatu rutbatun najina sumakola ar-rutbatus salisatu rutbatun najin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.